Sing marep kembane lho. Mau sing mobil kene sing marep kembane iki. Wah, ini yang kowe urung ngerti sapa sing nyekani bapakmu. Rungokno tak critani. Sing nyekani bapakmu kuwi ora liya ya si Rama Wijaya. Sinten sing mateni bapak kuwi Rama Wijaya. Napa? Lho, aku sing dadi seksine. Nalika semono ana perang rame antarane paman karo kakak Subali. Paman musuh Dewa janjane kalah tanding karo Subali. Banjur kumpul karo Rama Wijaya. Lusanane kakak Subali ketaman Jempare saka Rama Wijaya. Tak baleni bisa marek sing mateni bapak Rama Wijaya. Lah ing atase kowe iki putrane paman Resi Kakang Subali. Lah kok kowe malah keset-keset ana ngarepe Rama Wijaya. Upama aku dadi kowe isin ning Bartarasa jebul kuwi kabeh mergo kowe kepengin lakor pangan samemplokan wawan sakrajan. Upama aku dadi kowe ngaku isin mergo aku ora iso males patine wong tuaku. Aku isin mergo aku ora iso mikul ndem jero. Timbang tadi keset Rama Wijaya cetak set oleh ku anggota. Pripun saged kula pripun? Nek jane nggih lumayan wong dagang. Iki mesti Rama Wijaya bakal mati, Mas. Nuwun sewu menawi pemanggih kula derek kanten. Oh yo aku lali takon karo bocah mbak. Bocah mbak. Bocah mbak. Piye sanggetku mau piye? Nyauri malah bang lanang. Oh, campuran. Anrasto. Wonten timbalan tengah. Mang awat-awati anggota. Ampun damel sae ngaloko. Anggota sing wis ngosake barisane ngraseksa. Cok, cekel cok.